Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa kelas 11 SMA Tengku Semarang. Ing video iki bakal tak andharake babagan materi anyar, yaiku materi sing keloro ing kelas 11 ngenani teks novel ya. Nanging sadurunge perlu kok ngerti dhisik babagan kompetensi dasare ya. Sing kompetensi dasar kanggo pengetahuan yaitu memahami isi petikan novel berbahasa Jawa. Jadi nanti kalian diharapkan bisa mengetahui unsur intrinsik di dalam novel bahasa Jawa dan mengidentifikasi struktur novel yang kalian baca. Ini babagan kompetensi pengetahuan. Nah, kanggo kompetensi keterampilannya ya, setelah kamu belajar tentang materi ini diharapkan kamu mampu untuk membuat sinopsis dari sebuah petikan novel. Nah, terus kamu juga akan memahami bagaimana teknik menulis sinopsis. Nah, itu adalah terkait dengan harapan yang dapat dicapai oleh kalian setelah mempelajari materi tentang teks novel ini. Ya, lanjut ya. Nah, sadurunge ngomong luwe akeh babagan novel ya. Apa kuwi novel ya? Mungkin awakmu kabeh wis ora asing ya apa babagan apa kuwi novel. Jadi novel kuwi asale saka basa Italia novis ya, lan uga saka basa Latin novellus. Ya, tegese apa? Tegese anyar. Nah, tegese anyar. Yang didefinisikake ya novel iku karangan kang awujud prosa. Ya, prosane prosa sing piye? Ora prosa sembarangan, yaiku prosa panjang. Ya, prosa tapi panjang. Kang ngemot rerangkening crita kauripan satunggaling wong ing bebrayan kanthi nonjolake watak lan sifat saka para paragane. Ya, jadi prosa panjang yang memuat rangkaian cerita kehidupan seseorang di dalam masyarakat ya, dengan menonjolkan watak dan sifat dari masing-masing peraganya. Nah, novel kalebu salah satunggaling tulodo saka wacana narasi. Ayo sekelingan wacana narasi kuwi sing kepriye lan jenise apa? Nah, zaman kelas 10 semester gasal wis nate mbok sinaoni. Iki yen awakmu lali ya. Contoh wacana narasi. Dadi wacana narasi kuwi dibagi dadi loro, ekspositoris lan sugestif. Nah, iki cirine iso diwaca dhewe ya. Nah, novel termasuk sing wacana narasi sugestif. Sing cirine yaiku mbabarake makna kasinandi, nguripake pangenangan ya, nalar mung kanggo iso rasa, basane figuratif ya, tembunge konotatif dan lain sebagainya ya. Iki babagan wacana narasi. Nah, saiki titikan novel utawa ciri-ciri novel. Nah, sing pertama, cacahing tembung ing sajroning teks kuwi luwih saka 35.000. Betapa banyak jumlah katanya ya. Jadi melebihi 35.000 kata. Itu ciri yang pertama. Sing keloro, butuh wektu sing rada suwe kanggo ngrampungake maca. Nah, dadi macane iki mungkin sawong beda-beda ya, mungkin tergantung tingkat kekuatan mata seseorang. Jadi mungkin ono sing kuat maca novel dalam waktu pirang dina tok. Ya ono sing lagi iso rampung dalam waktu mingguan. Nah, beda-beda. Jadi sing jelas nalika maca novel karo maca cerita cekak sing biyen wis nate mbok sinaoni iki wektune beda ya, karena novel itu jumlahnya lebih banyak halamannya. Nah, berbicara tentang halaman ya, gunggunge kaca ya, jumlah halaman antarane 100 utawa luwih. Nah, dadi novel kuwi halamane iki saora-orane ana 100 halaman utawa iso uga luwih saka 100 halaman. Nah, akeh banget to. Sing kepapat, paraga ing sajroning cerita kuwi cacahe akeh. Jadi beda dengan cerita cekak sing nate mbok sinaoni biyen ya, nek novel iki tokohnya ada banyak. Sing kelima, ceritane ngemot luwih saka siji impresi. Jadi memuat lebih dari satu kesan ya. Tidak hanya itu saja, memuat lebih dari satu efek dan emosi juga. Nah, sing keenam, dalam ceritane dawa ya. Kalian tentu yang pecinta novel pasti paham bahwa novel kuwi mempunyai jalan cerita yang panjang dan rumit sekali ya. Kuwi novel. Beda karo cerita cekak, gampang dipahami. Novel mungkin butuh apa namanya ya, butuh pemikiran yang berlebih untuk memahami novel secara utuh. Nah, sing terakhir, alur ceritanya kuwi ora cepet rampung. Nah, karena ada banyak permasalahan yang diceritakan dan tokohnya juga banyak, mula alur ceritanya kuwi dawa, ora gage rampung. Nah, ini babagan ciri-ciri saka teks novel. Nah,
Iki babagan jenisnya novel ya. Jadi novel kuwi yang pertama iso dibagi miturut isine. Ya, miturut isine kuwi novel ono novel aventur, psikologis, detektif, sosial politik lan novel kolektif. Nah, aventur niku sing pripun, Pak? Nah, diwaca yuk. Novel kang isine isi ceritane mung ing sawijining paraga kang alure urut saka A sampai Z. Nah, jadi aventur ini dia menceritakan fokus hanya pada satu tokoh saja dan tokoh itu diceritakan dari A sampai Z. Ya, ini novel aventur. Sing keloro novel psikologis yaitu novel kang ngandharake pikiran-pikiran para paraga. Jadi yang di sini jenis psikologis ini yang ditonjolkan hanya pikiran dari setiap tokohnya. Nah, sing ketelu novel detektif. Ya, novel kang isi ceritanya ngemot usaha para paraga goleki bukti-bukti. Nah, mungkin bicara tentang bukti-bukti ini mungkin kalian pernah ingat atau mungkin pernah lihat film zaman dulu ya, Detektif Conan. Nah, ini digawe novel mungkin HP ya, Detektif Conan. Nah, mencari bukti-bukti. Sing kepapat ana uga diarani novel sosial politik ya, novel sospol. Novel kang isine nggambarake para golongan kang memungsuhan ing sawijining wektu. Jadi sosial politik ini menggambarkan permusuhan antara kedua belah pihak di dalam satu waktu. Sing terakhir ana uga novel sing diarani novel kolektif ya. Novel kolektif kuwi novel kang akeh asal usule, cerita ing bebarengan luwih penting tinimbang paragane. Jadi novel kolektif ini adalah novel yang fokus pada masyarakatnya, bukan pada tokoh-tokoh tertentu, tapi fokus pada orang banyak, kumpulan dari orang. Ya, iki babagan jenisnya novel miturut isine. Nah, saliyane kuwi novel uga bisa diponto miturut bobote. Ya, miturut bobote mung ana loro, yaiku novel populer lan novel literer. Nah, novel populer kuwi novel kang nyeritakake perkara katresnan. Nah, jadi novel populer adalah novel yang menceritakan perihal percintaan. Nah, kang prasaja kanthi ancas aweh panglipur ya, percintaan yang sederhana dengan tujuan untuk memberikan suatu hiburan. Nah, ini novel populer. Terus nek sing novel literer yaiku novel kang isine medharake perkara uripe paraga kang mabet ing ati. Jadi isinya kalau novel literer ini adalah dia menceritakan perkara hidup dari tokoh yang berkesan di hati. Nah, menceritakan terkait dengan filsafatnya, ya manfaat dari pembelajaran hidupnya bagi orang banyak. Nah, ini novel literer. Tapi nek populer tadi hanya sebatas percintaan, kisah-kisah cinta. Nah, novel iki padha kaya cerita cekak sing nate mbok sinaoni. Dadi unsur-unsur iki padha ya. Sing pertama ana unsur intrinsik lan ekstrinsik ya. Intrinsik iku padha ya kaya cerita cekak sing biyen nate mbok sinaoni, ana tema ya, paraga, pewatekan, alur, latar, sudut pandang, amanat, lelewaning basa. Ya, kuwi sama dengan unsur intrinsik cerita cekak. Terus unsur ekstrinsik yaiku nek iki mau intrinsik iki dalam ya, wis paham ya ngotok ya. Intrinsik kuwi yang ada di dalam cerita tersebut, yang bisa kalian temukan di dalam cerita tersebut. Nek ekstrinsik ini yang menjadi yang mempengaruhi ya, yang mempengaruhi penulisan dari sebuah karya. Nah, jadi yang mempengaruhi penulisan novel. Terus ini bisa berupa latar belakang agama, ekonomi, sosial, budaya lan sak piturute. Terus babagan paraga utawa tokoh ya, ana tokoh protagonis, antagonis, tritagonis ya. Iki ngotok ya, protagonis kuwi watake sing apik, antagonis kuwi sing menentang dari tokoh protagonis. Ya, nek tokoh tritagonis kuwi tokoh sing membantu yang tidak terlalu sering keluar atau tidak terlalu menjadi pusatnya. Nah, terus pewatekan utawa perwatakan. Nah, ing jerone novel ya, penulis kuwi duweni opsi utawa cara kanggo nggambarake watak saka saben paragane. Jadi penulis itu mempunyai cara untuk menggambarkan watak dari setiap tokohnya. Yang pertama kanthi cara analitik ya, kanthi cara analitik iki penulis menggambarkan watak dari tokohnya tersebut secara langsung. Nah, contohnya kok ngene iki. Burhan kalebu bocah sing sregep, sabar lan bekti marang wong
tua. Nah, ini kan kita tidak usah berpikir lagi bagaimana watak dari si Burhan karena penulis sudah menyebutkan. Beda karo dramatik. Nek dramatik kuwi penulis menggambarkan secara tidak langsung, iso liwat cara nggambarke wujud fisike, tindak tanduk utawa perilakune ya, lingkungan uripe atau lingkungan hidupnya dan lain sebagainya. Misale saben dina Surti mesti tangi nalika srengenge wis dhuwur ya toh. Gawean omah babar blas ora nanti dicandak, mula ora gumun yen omahe kaya kapal pecah. Berarti kesimpulannya adalah si Surti kuwi wonge keset. Nah, ini contoh penggunaan penggambaran watak secara dramatik. Nah, terus alur selanjutnya yaiku plot. Alur selanjutnya. Jadi unsur selanjutnya yaiku plot ya. Plot itu alur. Nah, iki alure ono telu ya. Jadi alur itu ada 3 jenis, progresif, regresif, dan campuran. Nah, progresif itu berarti dia maju menceritakan urut dari awal sampai ke akhir. Nah, ini progresif. Nek regresif tinggal diwalik, menceritakan dari endingnya dulu baru ke permulaan. Nek campuran ya tinggal dibolak-balik ya. Iki misalkan tak gawe angka jiro lu iki. Nah, ini tinggal dibolak-balik saja mau mulai dari mana. Nah, iki ya gampangane babagan alur. Terus latar, papan, no latar waktu, no latar swasana. Papan jelas ya berhubungan dengan tempat kejadian dari sebuah cerita. Waktu berhubungan dengan waktu kejadiannya. Nek swasana itu berhubungan dengan suasana di dalam cerita ya. Sudut pandang. Nah, sudut pandang ini hanya ada 2 ya cah ya. Yang pertama sudut pandang orang pertama utawa wong kapisan, dan sudut pandang orang ketiga utawa wong katelu. Nek wong kapisan kuwi berarti penulis terlibat di dalam cerita yang ia tulis. Contohnya ya, pasti ditemukan kata ganti orang pertama. Nah, nek basa Jawa berarti aku, enyong, awakku, ingsun utawa sun. Nah, itu adalah contoh sudut pandang wong pertama utawa wong kapisan. Nah, dene sudut pandang wong sing katelu ya berarti nanti kalian tidak akan menemukan kata ganti orang pertama di dalam cerita, alias penulis tidak terlibat langsung di dalam cerita tersebut ya. Sehingga kalian hanya akan menemukan kata ganti orang ketiga biasanya. Nah, orang ketiga misalkan dia, mereka, dan lain sebagainya ya. Kata ganti orang ketiga kan banyak ya seperti itu. Nah, terus babakan lelewa boso ya. Lelewa boso ini adalah gaya bahasa. Gaya bahasa ini berkaitan dengan majas ya, majas. Nah, misalnya contohnya seperti ini. Srengenge sajak wis kesel anggone mesem marang Karjono ing dina iku. Nah, srengenge itu apa toh? Srengenge itu adalah matahari. Nah, matahari seperti sudah lelah untuk tersenyum kepada Karjono di hari itu. Loh, matahari kok tersenyum lah, kok kayak Teletubbies ya kan? Nah, padahal matahari itu kenyataannya dia tidak bisa tersenyum. Nah, maka dari itu ini termasuk contoh lelewaning basa. Ayo contohnya ini majas apa iki? Ini adalah majas personifikasi. Benda mati seolah-olah berperilaku seperti benda hidup. Oke. Cukup semene ya. Jadi materi sing keloro iki videonya hanya 1 jilid saja, tidak berjilid-jilid seperti kemarin. Yen isih ana sing kebingungan, mengko bisa takon lewat WhatsApp ya utawa komen neng materi S100. Atur nuwun, tetap di rumah, tetap semangat belajar. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.